Game SKSD. Sok kenal, sok dekat. Ayo, ayo. Ah, oh, ah. Tukul sing ngodo kan nganggo hub berarti nganggo HE, Mbak. Nggih. Pakde. Nggih. Arisan. Pakde lagune napa mengke? Nah. Mengko dibablas ning krenteng wedokan, Mbak Teki. Oh iya siap. Catetan sajroning ati. Tatan luntur saya merati. Dari dulu tuh Bude itu nggak pernah berubah ya Mbak Teki ya. Luar biasa sama Pak D itu. 2013 ini dilumpukke wis Pak Ekong ini nggih. Pak D Kos. Pak D?
Pak Dekus. Oke Pak Dekos, nggih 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 nggih. Nah. Maaf maaf maaf. maaf. Bablas ki ngrentengi wedokan, Mas. Ya. Bunda Kus. Tetan sak jroning ati. Ayo yo. Tetan luntur Hoi. sayang. Hoi. Ngrenteng iki banyo. Chandra Pesona. Pak Kus, goyang Pak Kus. Pak Kus.
Juragan Empang. Juragan Empang. Berarti niki mpun, Mas. Satu pati Ronggeng gunung saya nok ya. Ya. Oke. Yo. Oh. Chandra Pesona. Pak Hartono. Amin. Pak Hartono. Lancir kuning keteke kulite ronggeng ayo mesem baik mata galong aku melangko dong aku ringane sasolaki ronggeng gunung Asik yo. Gandes luwes arah ati sapa lawang mesti sayang terus bilang sapa lino kena arayito juwono Ronggeng gunung gandes luwes marah ati sapa lawang mesti sayang terus bisa sapa kena ayeno yuwono Pamin, pamin. Lancir kuning keteke kemangiring kulite ronggeng ayu mesem baik mata galong kadung melangko dong aku ringmane sasolai sasolai Salalala, salalala,
Alhamdulillah. Pak Hartono. Pak Hartono sini sayang. Sini. Aduh tiada kesan tanpa kehadiranmu. Asik. Kaya ning senek lho. Ya ora apa-apa. Sing penting ana ulang payengan rasaku. Jaya wana kaya kumleyang rasaku. Jae wono tansah ngayang-ngayang Chandra Pesona. Waduh, Pak. Ayo. Chandra Pesona. Ayo. Umpamane pancen skenaris amung bisa nyawang ketemukan alang lami tinemune jempol tansah hanya nyonya ati eman rasaku beriman suwi jaine wono Pak Min. Menghela napas Hae dulu. Pak Pak Min. Hartono hakene. Telas. Alhamdulillah. Hakene Pak Dari Hartono. telas Pak Min. Beksan liyan, Pak. Engko lho. Oh, nggih, siap. Dawe Pak Men Pak Hartono diaturi tindak mriko. Wah yo lho kabeh udunen iki engko cah. Kayak njok udun barang lho, bocah. Ono poyang-poyangan rasaku. Jae wana kaya kumleyang ragaku. Jae wono tansah Umpamane pancen skenaris amung bisa nyawang sakamukan alam lami tinemune jempol tansah hanya nyonya ati eman rasaku beriman jaine wono Terakhir Pak Hartono. Iya, terakhir Pak Hartono niki. Masa aku gak disangoni karo Pak Hartono. Terakhir lho padahal iki. Pak Hartono. Pak Hartono klowo didhawuhi Pak Min. Pokoke nek Pak Hartono urung ngasih ngersake lagu aja ngalih, Mbak. Ya mungkin beliau punya lagu sendiri niku Mbak Sok Siti. aku dipaku nang kene. Ya ora apa-apa. Pak Hartono. Aku ikhlas aku nang kono ikhlas aku. Kok kaya pacarku mbiyen ya. Tapi tak putus. Bocah pacare lho piro? Ya Allah. Tuwek Iya, pacaran ya. Iya. Ayo. Iya. Jaya wana moyang payengan rasaku. Jaya wana kaya Kumleyang ragaku. Jae wono tansah ngayang-ngayang.
Nambah lagu mboten? Nambah? Ijo-ijo. Kelinci ucul. Ijo-ijo. Yo. Klambine kuning. Ijo-ijo klambine kuning. Nah, betul. Duwe bojo kok doyan mancing ngono lho Mas. Aku tak kira duwe bojo gaene Mancing. iso gawe mlenting. Mancing. Ya. Tak rewangi. Yo. Oh. Ayo yo. Mas Gondro. Ijo-ijo. Ijo-ijo kok. Ya ora apa-apa. Alhamdulillah dipinangkane kanthi sampurna. Sambil menunggu request. Kangka dulu roncen Baleloka Maleloka Senengane mesti lho kudu tahan banting. Wis ora apa-apa. Biyen Mas Gendir ya ngono kuwi ya Mas. Kan rezekine malah akeh. Biyen ngono kuwi ya. Heeh. Biyen Mas Gendir ngono kuwi. Padahal kono suarane luwih Oh lah, lah kalau ora karo-karuan. Biyen wis ngono kuwi dadi gak apa-apa Mas. Rino wengi tansah dadi impen Sing apiki biasane malah wis akeh ning TV. Oh iya iya iya. Sing elek kan jarang ya. Iya. MC Bladus elek wis jarang. Lah iya iki mulane tak uri-uri. Ya diuri-uri dibubi karo dibubi karo menyan ya Dik ya. Pepuntone tansah digo dununge wong manesing kang mawe
Monggo katuraken. Nggih. Wis ta? Sampun. Kroso. Tak duduk sini, Dek ya. Ya. Kamu mau duduk? Enggak nyari member. Nanti saja. Mas Adi, memberku Mas Adi. Mas siapa itu? Ada. Ada ya? Ada. Mas Adi. Yang pakai beskap hitam. Ini toh. Walah, Mas Adi. Iya. Iki no wis aku gak seneng aku. Wis. Aku wis tak putus. Iya. Dek mau Dek. Oke banget. Ya, kita ini aja mempankan lokasi aja. Ya. Padi. Aku mencari siapa?
Pinter mentok Dedek. Ya. Kok aku bling lemas aku ki semua serba Iya. instan metu wis semene gedene. Keturi langsung budaya lo pinter Lah, lo Dek iya. jogete Dek. Mama. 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 Ya, papa mana sayang? Papa. Papa. Papanya kecil ya Dek sekarang Dek. Papanya ini kepala stunting Indonesia Dek. Papa Iya, mana iya, sayang? iya. Minta duit papa. Mama minta duit. Buat nyawir. Ya. Oke. Mbak Teki, alhamdulillah ini sudah ada tindih Nggih. dari beliau ayah kita, om kita, juragan kita, Sinten? Om Nardi. Mas Hari yang dari Cengkareng, Bunda Sarah, persiapan Niki monggo. Pak Demos dan rekan-rekan. Miring
memberku kayak Ramas. Yo, kuwi yo mantanmu ya. Yo, yo. Hei. Kau ini tak putus. Rasa
apa? Hae Bu Sarah. Enggak tak tutke terus iki. Ae. Apa lagunya apa? Mau dibayarin bos genset, Bu? Nyonya lagunya apa? Ibu, lagunya apa, Bu? Lewung lanjut sayang dua Mbak Widih, Teki. iya sayang, ya Allah. Seneng gue ya sayang dua. Pacarku metu kabeh nek ngene iki. Sabdo pandito ratu. Yo,